Ya nek aku ora budek tenan lho. Ya wis gek nembang nek ora budek. Yo. Gubuk asmara. Siap. Nek kau kini. Nah. Sing kuwi mau ora jelas. Jelas wae. Ora. Wah, kupingmu kuwi. Mulane nek ndek kuping iki disesuaikan karo sirah. Lah piye? Sirahe gede kok kupinge cilik. Lah masa ya arek gede kupinge kaya gajah. Ora apa-apa, nek ora ditlale kowe. Maksudnya piye? Sing arani gajah sapa nek ora ditlale? Badak. Iya. Wis gak nembang, kok ndak malah padu kowe karo aku ora cocok. Nek ora gek nembang malah ora wis-wis. Nyingkar nyingkur. Ya engko tibake gubuk asmara. Iya, nggih meneng kok. Aku ki nek kene ditanggap mayang kon ngomong kok kon meneng. Nangis jare kan nembang kok malah ngomong wae. Ya wis gek nembang. Nek ora dadi kok ngene. Urik tenan lho dalange iki. Urik piye? Wis dalang jijiki urik. Ya cetanan. Ya ternyata saiki sing udah digoleki iki sing dijiki. Nyatane jadwalku runtut to ya. Ora apa-apa. Apa iya? Ah iya. Wis gek nembang malah aku ngomong wae ora. Wis tak rasa omong kok ndak Ya itu lebih baik. Nyingkar nyingkur wiwitane ya wiwitane cengkoke dipernahke yo kene krungu ya krungu lah iya wong aku ya nek omong ya biasa kok anek biasa krungu wiwitane nyingkar nyingkur apa nyanyi ngene Ping apa e? sakarepku to Kences po? Ben ngopo? Iki nek wayangan cara mbiyen iki ngene iki. Aku jek kelingan mbiyen bapakku nek mayang nang desa, ayo mikir dikeki nganu kacu ngene iki lho. Ha ngene iki. Kowe ngopo kowe mesti mbayangke sing ora-ora. Ngerau mboten lho kok kada nggo kacu barang iki ngopo? Ya wis ora wis tak copot kowe. Apa pilek apa piye ngono lho. Iya. Wiwitane Nyingkar nyingkar nyingkur nek ra konangan aku mung dadi tukang golek wedi. Sinten? Ayo kowe kuwi. Kok iso? Neng Kali Praga kae. Oh, omahe pinggir Praga. Golek wedi nek lawan terus sing lanang. Sing nyemplung sing lanang, sing wedok. Oh. Nah, sing lanang kurune ra jamak-jamak kok. Tak parani nang omahe iki sepados wedi. Oh nggih. Tak tileki nang jembatan Bantar kae krubyu. Medungul saka banyu nggawa ember lho. Nganggo ndruk eli ya. Kok yang gatekke ngono. Ya gatekke ora. Lho Tin kowe iki ngomong to. Mbok sing nyemplung sing lanang. Ampun make ndak ilang. Ngono. Apa? Ambuh kok ya. Nek keli barang Kok ndak ilang, ndak cilik. nah ra matok genahke to. Asline sing dijiki kowe asline. Ya ora. Nek ra jijik ya ora ning aku kok le. Lising